Bah, wonge ngaretet mau iki kok urung balik iki ngantek yakin lah kok. Suket yo ora enek iki gek ngariti ning ngendi ngono lho. Montor selarang nggo daftar mancing lomba mancing lah kok malah. Bah, gumun aku yo karo wong wedok. Mau ngarit ngantek isuk lah kok ya ini kayak urung mulih. Bleng aku ngrasane. Makan ora enek, sapi hahu-hahu hae. Golek sukete yang ngeleram, ngene iki tuku. Nek gak tuku ya sapine ora mangan. Terpaksa iki tuku. Balik lho wong. Lah entuk dong telo kondi iki mau. Tuku wong lewat lho aku golek suket ra entuk ana ladang ngeleram kok. Lah kok ndek duit? Jiko duit ning dompete sampean to. Duit nang dompet. Wis tak sok nang ngono lemari kae. Iya. Ya Allah, lah duit arep daftar. Anu lho iki aku ki arep mangkat ge daftar mancing sak enteni montor tak enteni ngaret mulih-mulih kok malah